Jenengan nyolong petek ngendika lek jare nembang mung saged tembang niki tok. Terus suarane apik to, Bu? Sae betul, Pak, betul. Nggih nek pas lagu niki, nek lagu liyane mboten apal. Sae sanget wonten jenengan kalih laras nggih pleng apal. Nun sewu Pak Samad. Napa sering karaoke jenengan? Waduh iki kok tegese teng dalem karaokean kalih Bu Camat ngono. Nggih, leres niku, leres nggih. Apik tenan kok ya. Sapa ngerti ya nek bersih camat. Masuk lagi nggih, Pak? Nggih. Jan-jane kowe ning lelakapmu saja dumriyani hatiku sujono kowe kencan karo yo. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak kawangku Ambekan sih. Ambekan dulu, Pak. Pun sepuh, pun tuwa. Nggih, semangate entuk nih ya napa. Nah, faktor U menika. Nggih. Jan-jane kowe ning selakaku saja dukiani hatiku sujono Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Camat luar biasa. Rogo tenan iki. Lah. Oh, repot-repot Pak Camat. Waduh. Pak jatuh. ATM-e sauten Bir. Terima kasih nggih Pak Camat. Semoga panjenengan sehat selalu nggih to. Lah ngoten iki Pak Camat nyangoni Pak Lurah kok gak nyangoni ya kebangetan to Pak. Pak Lurah telu, Mbak. Oh, Bapak Lurah 3. Waduh ya niku lumayan Pak. Bapak Lurah pundi niku? Pak Lurah Rejosari 500.000. Pak Selokaton. Bapak Lurah Selokaton 500.000. Pak PJ jenengan. Bapak PJ Pejuan 500.000. Ya Allah Pak, engko entuk wakeh Pak sindene Pak. Aku tak takon karo kowe. Kowe jane sinden apa rampok ora? Kabeh jaluki ora. Panjenengane mangestoni rawuh ki wis matur nuwun kok dene kaya Pak Camat wis kepareng nyumbang swara, sing nyumbang arta kaya ngono tegese